wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Para sesepuh, bini sepuh, beraji sepuh, saha ingkang kasepuhaken, ingkang dahat pinundi para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, pengawasan menjelang berbuka puasa Masjid Al-Qurban ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Merwakani atur, monggo kita sedaya tansah ngunjukaken raos puji dalasan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring mapinten-pinten kenikmatan, kerahmatan, taufik, hidayah atau inayahipun sehingga wonten kalodhangan sore wonten menika kita sedaya tasih sareng-sareng makambal wonten menika papan inggih dalam rangka pengawasan menjelang berbuka puasa kanthi ginanjar sehat wal afiat. Salatullah wa salamuhu mukitan sakunjuk datang ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu menggah syafaatipun binjang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para rawuh, alhamdulillah senaosa udan terus banget niki tak usahakno mangkat. Krana iki pertemuan terakhir. Harapane iki mbok menawa dalam terakhir niku kan manfaat sing gede banget gua awake dhewe kabeh. Sehingga senajan udan-udan ya tak mangkati. Jane niki arep pamit karo Kang Ijong aku jan. Kang Yong suaraku entek ya. Mah ditambahi udan meneh. Nggih. Wingi niku mulai bar subuh, bar beduk menjelang berbuka puasa ngimami tarweh, bareng ngimami tarweh langsung teng Bantul Kota ngisi malih bar niku dugi ngomah pun jam 11:30 tasbihan. Alhamdulillah sing tasbihan niku senaosa udan membengi sing mangkat ketoke satusan ya alhamdulillah. Ning rada udan. Dadi ing omah ya enten tasbihan pendak ganjilan alhamdulillah. Wau dalu menune soto wingi soto kalih wingi bakso kalih wedang ronde. Oh, dadi jenengan kok sesuk ketoke ya wedang ronde kalih tanggal 29 niku. Wedang ronde kalih bakso. Mangke jenengan kira-kira pengen bakso wedang ronde jam 12 bengi yo mangkat ngetan rika. Ora sate kok ke sponsore wong lomo-lomo dikandhake. Alhamdulillah dumugi awal pun komplit. Kemarin niku wis bakso soto gentenan terus bengine enten terus. Sing hadir di sekitar 110-an namuan. Nggih alhamdulillah. Alhamdulillah niki ra krasa wis tekan akhir. Niki wis minggu terakhir kula pemanggihan niki pembanggihan terakhir ta ketok niki. Sesuk Kamis pun mboten enten niki. Alhamdulillah nggih. Niki jan entek-entekan suarane tetep tak tandangi rene pokoke nggo terakhiran niki dirungokke ya men ra ya men wong suarane kok ngene iki wis. Heeh niki lumayan mbok menawa kok kena nggo tombo kok ngene iki wis. Lumayan. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, nek Mbah Yai Aziz Mansur saking Lirboyo Kediri Pacul Goang niki ngendikano ngeten niki. Kang, cara bahasane santri karo napa murid niku Kang, wong poso mbiyen karo saiki padha ning ya beda. Wong poso mbiyen karo saiki iki beda padha ning ya beda. Maksudnya piye tak bayang-bayangne wong padha ning kok beda iki karepe piye. Heeh wong biyen niku nek poso padha karo saiki le mulai ya tekan subuh tekan maghrib niki padha kabeh. Ket biyen poso niku ya diawali tekan imsak ngeten iki tekan maghrib ra eneng perubahan.
Dadi posoi padha ngoten niku ket biyen tekan sakniki Bu. Ning ya beda. Bedane wong poso biyen karo sakniki. Iki nek posone niku semangate beda. Nek wong biyen iki poso anggere tekan separuh munggahi mah tambah semangat. Nek poso saiki anggere tambah separuh malah tambah tambah nglokro. Bedane niku diantaranya iku. Sing nomor loro kan, nek wong biyen poso niku anggere tanggal 1 kok ditimbang bobote iku 60 kilo. Niku besok tanggal 30 ditimbang meng karek 45 kilo. Saking napane tenanan le poso niku. Dadi poso niku ya ora ganti mangan ngoten niku tenanan. Ning nek poso saiki kan, nek saiki tanggal 1 Ramadan tok timbang ki 60 kilo, sesuk anggere wis tanggal 30 Ramadan iki dadi 75 kilo, Kang. Lah nggih, wong poso teng wulan Ramadan iki masyaallah sakniki kok wong sing do mangkat teng mriki niki Gus. Ketoke mangkat ning kene iki ning omah ya persiapane komplit tok esan. Wah nggih mau sadurunge iku siap-siap neng pasar golek apa-apa nggo gawe apa lan sak panunggalanipun sehingga cara saiki lho poso iki meng kaya pindah mangan. Lah nggih. Engko bar magrib le muangan ya ngantek ngoten niku ngantek ra kuat ngadeg. Lah niku teng bulan Ramadan iki bedane wong biyen karo sakniki kok ngoten niku wau. Sehingga nek ngandakno keutamaan utawa ngandakno ampuhe wong poso biyen karo sakniki iki ya beda. Ning alhamdulillah awake dhewe tetep eksis iso nglaksanakaken siam Ramadan dumugi wekdal menika niki ya termasuk wong hebat. Apa meneh iso do mangkat majelis ilmu kaya sore-sore ngeten iki wau disempatno niki ora barang sing enteng. Senaosa ning kene iki mung do lingguh, salong ya do ngapa? Ngobrol. Sapa sing ngobrol kuwi? Salong ya wis endi sing gersula, salong sing masuk lemes, eneng sing setengah nangis. Madani malaikat. Lah malaikat niku ngeten Pak Bu, anggere wis Ramadan arep entek ngene iki ya nangis doan. Langit-langit ya do nangis, malaikat-malaikate Allah Subhanahu wa taala niku ya nangis. Maka jenengan golek keterangane mergo wulan Ramadan iki wulan sing hebat, malaikat terus karo bumi-bumine Allah, langit-langite Allah Subhanahu wa taala niki ya do nangis krana arep ditinggalno wulan Ramadan. Lho pasane wong biyen karo sakniki bedane termasuk niku kabeh. Nek wong biyen iki anggere kelangan Ramadan iki bener-bener wong susah tenan kelangan Ramadan. Lah nggih nganti dingendikakno nangis, malaikat do nangis, langit do nangis. Lah kula tak tekon jane sing berhak nangis iki awake dhewe malaikat. Lho awake dhewe sing berhak nangis wong arep kelangan wulan sing dimulyakno dening Allah Subhanahu wa taala. Sing keutamaane wingi wis tak aturno kaya ngapa keutamaane wulan Ramadan. Ngibadah niku nek sunah diganjar kaya wajib, nek wajib ditekelno 70 tikelan iku meng ketemu teng wulan Ramadan tok. Sehingga awake dhewe nek ra iso nggunakno kesempatan wulan Ramadan kanthi sak sae-saenipun niki awake dhewe termasuk golongane wong sing rugi. Mulai entek tenan iki suarane. Yang membengi dilalai teng Bantul kota wis le bengak-bengok ya kudu tenanan niku kayaan. Lan iki awake dhewe pupung isih ketemu wulan Ramadan sing akhir niki monggo do digunakno kesempatan iki nggo ibadah nggo njungkung maring Allah Subhanahu wa taala. Kabeh kenikmatan-kenikmatan wis diliwati, nuzulul Quran nggih pun liwat, nggih to Bu? Nuzulul Quran wis diliwati. Sehingga kanthi peristiwa nuzul Quran monggo awake dhewe diopeni Al-Qur'an sing dadi kitab suci awake dhewe niki. Kanjeng Nabi nate dawuh, "Nawwiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an." Sinarana omahmu, sinarana padangana omahmu kanthi salat lan kanthi wacanan Al-Qur'an. Jadi enek madangi omah iki ora kok dipadangi nganggo lampu sing padang banget Pak Bu. Ning nek madangi omah niku kanthi salat sunnah
lan kanthi macanan Al-Qur'an. Ning nek salat wajib Pak Bu niku tetep sing apik teng serahkan yang ditawar. Ning nek salat sunat sing apik neng omah. Mergane Kanjeng Nabi paring dawuh sinarono omahmu iku nganggo salat napa sunah, nganggo salat lan nganggo wacanan Al-Qur'an. Sehingga wingi wis awake dhewe napa memperingati nuzulul Quran, tumurunipun Al-Qur'an niki sebagai cambuk, sebagai persiapan awake dhewe niku ya monggo do diopeni le maca Al-Qur'an, terutama bapak-bapak, ibu-ibu sing do ndek anak niki lho. Niki le ngopenono tenanan anake diopeni, aja nganti anake awake dhewe kok ra iso maca tenan niku. Mergane sakniki Pak Bu, wong niki nek kon mangkat ngaji anggere wis umure niku kok punjul saka SD, niku wis izin sakniki Bu. Nggih. Kula enggak ada TPA teng omah niku ya sing SMP iki kena diitung sakniki. Kabeh meng cah cilik-cilik kabeh. SD PAUD. Nggih, SMP iki ping wong pira tok sing entek. Kabeh niku wis ora gelem ngaji kabeh. Lah niki awake dhewe nek duwe anak sing cilik, mulanen piye carane anak sing cilik niki wau diajari tenanan, anak sing cilik niki wau dijaga tenanan men iso maca Al-Qur'an. Aja nganti kok ra iso maca Al-Qur'an. Ya pokoke semangat ngajekno anak iki nek iso ya kaya semangate nyekolahke anak. Dadi sebab esuk arep mangkat ya digugah, sangune disiapno sangune, kon madang sikik ngoten niku lho persiapane kaya arep sekolah niku lho. Lah arep ngaji sepakat ngaji men ora men. Lah niku sing dadi permasalahan. Ananging para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, wong tuane janjane kewajibane ra abot kewajibane wong tuwa. Ming telu tok. Kewajibane wong tuwa ning anak iki ming telu. Siji napa? Siji kewajibane anak ning wong tuwa, siji ayyuhsina ismuha. Nek kowe duwe anak jenengno anak niku kanthi anak sing jeneng sing apik. Nggih, nek jeneng kula maklum sakniki Bu. Jeneng wis dawa-dawa banget le ngapal niku angel banget jane. Mbahne wis ora hafal kok saira putune jenenge iki. Saking wah. Saking apike jenenge angel-angel banget. Bang nggih, ana sing jeneng wah angel banget ngoten niku. Kula eling lafadzno angel banget wah piye iki ngono. Enten sing ngoten niku wau. Lah niki jeneng niki mergane napa? Sebagai doane awake dhewe dienggo anak niki wau. Dadi awake dhewe ngenehi jeneng anak niku men dadi dongane wong tuwa maring anak niki wau. Contone kula niki dijenenge Ahmad Jawazi, ngoten niku jenenge. Ahmad niku wonge terpuji, nomor loro wonge gampangan. Oh. Kan terbukti dongane wong tuwa, wonge yo gampangan tenan, rewange udan-udan yo teko ditinggal rame ning kene tak tekne wae. Ning sesuk kemis aku ora mangkat neh kok wegah isan aku. Tenan, kami tinggal rame kok. Sesuk kemis aku ora mangkat pokoke. Wis, men wis nesu karemu ora karemu. Intine aku kemis sesuk wis ora bali rene neh. Lho niki mulane napa? Jeneng niku minangka donga nggo anak, mulanen awake dhewe nek duwe anak kon jenenge anak sing jenenge sing apik-apik. Ya nganggo Ahmad, nganggo Muhammad, nganggo sapa lah sing penting apik. Aja mung waton gaul tok. Jenenge Abu Jahal. Wah niku rak termasuk yo. Wah. Nomor 1 kena jeneng karo anak nek no jeneng sing apik mergo jeneng niku minangka donga kanggo anake. Dadi sekaligus nek kowe ngenehi jeneng karo anak niku berarti ngenehi donga karo anake. Nek jenenge apik ya niku mangke berarti cara tiap donga nek ana wong nyeluk niku berarti ndongakno maring anake niku wau. Niku sing pertama tugas wong tuwa. Rabot Bu. Nek ngenehi jeneng wis rasa angel-angel wis kabeh yakin jeneng wis do pinter-pinter. Sakniki jeneng wis kaya tak aturke niku angel-angel barang niku. Pun. Niki sing nomor loro tugas wong tuwa napa?
Tugas wong tua sing pertama adalah memberikan nama anak niki wau. Pun monggo jenengno anak sing sapa-sapa. Angel-angel ya entuk. Sing penting nek iso ya nganggo bahasane nganggo sing rada apik-apik. Nek sing apik nek cara napa keterangan teng hadis nika nek jenenge anak ya nganggo Ahmad apa nganggo Muhammad apa nganggo napa? Heeh. Kok ngoten-ngoten niku wau sing apik. Nek wedok ya nganggo Siti, ya nganggo niki wau sing apik nganggo ngoten niku wau. Wedok sing apik. Mulane anakku ya jenenge sing lanang ya nganggo Ahmad padha wae. Sehingga monggo pripun carane anak niku donga dijenengne nganggo donga sing apik. Terus nek dina kapitune nek iso ya dibelehna wedhus nek duwe, nek wedok dibelehna siji, nek lanang dibelehna loro nek duwe. Nek ra duwe ya di goleke. Nomor siji niku tugase wong tua karo anak. Tugas yang nomor loro ayyakula al halal. Nek kowe iki duwe anak, pakanono anakmu kuwi nganggo panganan sing halal. Lho tugase wong tua nomor loro niku tok. Memberikan panganan sing halal sehingga anak niku digolekno panganan sing halal. Aja nganti anak niku dipakani nganggo barang-barang sing haram. Dadi sethithik kaya ngopo, iki nek sing haram didelikno aja nganti nek iso anak mangan. Nek jenengan kepeksa mangan dhewe ya ora entuk. Pokoke nek duwe barang sing haram niki aja nganti nek iso anak mangan mergane Pak Bu. Sing arep dipangan awake dhewe niku mendarah daging ning gone awake dhewe. Engko sing arep menjadikan watak karo awake dhewe. Dadi nek anak niku kale ngragati nganggo bondo sing haram, nyuwun ngapunten kok bondo sing haram niku dienggo ngragati anak. Sesuk niku anak niku pinter kaya ngapa? Mesti sesuk ming arep nggo minteri wong genten. Tenan niku nek barange saka barang sing haram. Mergane napa barang sing haram niku nek dipangan pokoke ra barokahi karo anak niki wau. Sehingga piye carane awake dhewe niku ya digolekno barang-barang sing halal. Nganggo barang-barang sing halal, direwangi kerja, direwangi buruh, direwangi teng pasar, direwangi teng pabrik, direwangi napa niku usahane awake dhewe golek barang sing haram, sing halal. Niku tugas wong tua sing nomor loro. Lah sing nomor 3 napa ayyu'allima al-adab. Niki sing abot awake dhewe. Mulang tata krama maring anake. Niki angel banget awake dhewe mulang tata krama iki blas ra gampang. Sakniki angel banget. Wong anak niku ro HP karo wong tua iki saiki nurut karo kok Bu niku sakniki. Nek ora ngati-ati masyaallah. Lah mulang tata krama ngoten niku angele masyaallah. Lah carane piye arep mulang tata krama monggo diantarane abote awake dhewe mulang tata krama niki Pak Bu. Kudu piye ya kudu dingajekno, ya kudu dingertekno ilmu, syukur-syukur nek iso ya dipondhokno, nek ora iso dipondhokno ya mangkat ngaji iki diopeni tenan. Nek perlu diterno ya diterno, dadi ora meng wis kono ngaji karemu ora karemu. Ya aja kok ngoten niku. Sesuk awake dhewe sing ditekokno ki usulane kaya ngoten niku. Sing penting anak niku piye carane aja nganti kok ora ngerti ilmu babagan salat. Niku penting tenan. Lah nggih sing penting ilmu salat niku anak iku iso tenan. Lah nang entek umpamane titelewe S8 umpamane. Ana ora S8 ki? Ana. Lah nggih mergane kula wae S6 e, Pan. Kula ki S6. Nggih. Siji SD, nomor 2 SMP, nomor 3 SMA. Mbasen teng pondok ketompo teng SD meneh. SD, SMP, SMA kayak kata meneh kula teng pondok. Dadine S6 kula niki. Ijazah ya eneng kabeh ora kok maido jenengan. Ijazah SD kanggotan isih eneng, SMP ne isih eneng, SMA ya duwe ijazah kabeh. Mbasan teng pondok, mangkat teng pondok ketompo kelas 4 SD kula iki. Ku bayangno. Patang SD ngantek tekan tamat ki ora suwe ming 9 tahun. Niku dadi le mondok ya kira-kira 9 tahun niku wau akhire entuk ijazah 3 meneh, ijazah SD, SMP, SMA meneh. Dadi SMA pun pinten kula? Pun 6. Lho dongar terus kene ndak kokean kula iki. Wis 6 SMA. Mbok SMA pira anak niku sarjanane ngantek kaya ngopo nek anak niku ra iso salat Pak Bu. Sesuk wong tuwa niku tetep getune masyaallah. Mergo anak niku dadi asete awake dhewe.
anak niku dadi asete awake dhewe Bu. Nggih. Ndongakno anak sing iso ndongakno ki ya ming anak niku. Nek ming wong liya ki lek ndongakno ki ya Allah, nek ra dikongkon ki abot wong liya niku. Lah nggih, jajal umpamane kon ndongakno diundang paling enggak 7 dinane nggih mboten ndongakno. Paling 40 dinane. Ngono kuwi tae embel-embele ning berkate Bu tak omongi. Nek ra ning berkate mangkat apa kowe? Buaya mbuh lho tenan ra goro mbok muni mangkat ngapusi. Lho tenan. Ning nek anak niki selalu ndongakno wong tuane rasah dikongkon, nek anak niku soleh, niku otomatis dadi jariyahe wong tuwa. Niki sing angel tugas awake dhewe duwe anak niki ayyu'allima al-adab mulang tata krama anak niki wau. Mulane Kanjeng Nabi didhawuhi teng donya niki napa? Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Lho Kanjeng Nabi diutus neng donya wae mengkon nyempurnakan akhlak-akhlak sing bobrok niki. Lah sehingga wae dhewe kabeh Pak Bu niki piye carane anak awake dhewe ndek akhlak sing apik niku diantaranya ya kudu ngajekno, kudu ngertekno babagan ilmu agama, kudu ngragati tenan. Lah awake dhewe niku wis kebacut ngragati anake tenanan-tenanan. Nalika engko anake iki ra iso nulungi awake dhewe jan yo getun tenan Pak, lara tenan iki. Nggih. Lah tugase wong tuwa niku sing nomor 3, ayyu'allima al-adab mulang tata krama. Sing kaya ngoten niku ora barang enteng, awake dhewe mulang tata krama maring anak niku ora enteng Pak Bu. Sehingga monggo do ditelateni le mulang putra-putra awake dhewe kabeh men dadi wong sing saleh, sing iso ndongakno marang wong tuwa. Oh niki napa hikmah nuzulul Quran. Sehingga nuzulul Quran niki awake dhewe kon napa tadarus Al-Qur'an, kon sinau Al-Qur'an, anak-anake ya aja nganti ora disinaono Al-Qur'an, sehingga samangke anak sing do pinter maca Quran niku iso dadi jariyahe wong tuane dhewe-dhewe. Ngoten. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, nek wis Kanjeng Nabi mulane dawuh, teng dawuhe ngaten iki, sesuk niku eneng uwong sing uwong niki wau digandrungi karo swarga. Dadi swarga niku napa seneng banget karo golongan wong niki wau. Termasuk niku napa wau? Siji, golongane wong sing disenengi napa? Golongane wong sing disenengi swarga ya niku siji talil Quran. Wong sing seneng maca Al-Quran. Niki diadang-adang diarep-arep dening swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Wong sing seneng deres Al-Quran, wong sing seneng maca Al-Quran niki wong sing diarep-arep dening swarganipun Allah Subhanahu. Lan niki wong sing diarep-arep dening napa swargane Allah Subhanahu wa taala ya niku nomor 1 talil Quran. Sing nomor 2 wong sing diarep-arep dening swarganipun Allah Subhanahu wa taala ya niku hafizil lisan, wong sing iso jaga lisane awake dhewe. Mergo jaga lisan iki mboten gampang nggih mboten Bu? Nggih, ketok awake dhewe ning jero lambe niki ning ilat sing dawane kaya ngaten iki Bu. Niki luwih dawa tinimbang dalan jejeran pleret. Ngerti? Ilat jenengan iki cilike kaya ngoten niku luwih dawa tinimbang dalan jejeran pleret. Wis angger wis omong nerocos, wong ora kena tindak. Mulane wong niku nek iso jaga lisane Pak Bu niku termasuk wong sing di arep-arep dening swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek ngomong ya kon sing apik-apik,
nek ra iso ngomong tenan ya kon meneng wae. Ning awake dhewe iki dikai iso omongan karo Gusti Allah, niki nek sedina kok ora omong niku ya angel tenan lho Pak Bu. Nek ra wong ora bisu ngono kuwi angel tenan. Dia aja mbok mangkel karo sapa ngoten niku nek sedina kok kon ra omongan yes. Wah. Angel banget. Lah sehingga termasuk wong sing iso selamat, iso diarep-arep swargane Allah Subhanahu wa taala ya niki hafizil lisan, wong sing seneng jaga lisane. Sing nomor 3 wa mut'imul ji'an, sing diarep-arep swarganipun Allah Subhanahu wa taala ya niki wong sing seneng ngenehi pangan karo wong sing keluwen. Muga-muga termasuk awake dhewe sing ngenehi buka puasa setiap sonten wonten setiap sontenipun. Allahumma amin. Niki golongan wong sing tinti swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Telu niku wau. Lah momen wontenipun nuzulul Quran tumurune Al-Qur'an niki monggo do digunakno kanthi sak sae-saenipun. Sing nomor 3 keutamaan teng wulan Ramadan inggih menika wontenipun malam Lailatul Qadar. Sing mungkin karo ustaz-ustaz sing jos-jos liyane kula wingi wis diterangno bab-bab napa Lailatul Qadar. Asbaban nuzule ya wis diterangno, piye sejarahe turune Lailatul Qadar ya wis diterangno kabeh. Kula yakin wingi babagan Lailatul Qadar ya wis jelas kabeh. Meng awake dhewe iki siji gelem ngadang apa ora, kepengin ganjarane Lailatul Qadar apa ora. Ngoten lho. Mergane le tiba dilalai nek miturut Kanjeng Nabi, meng dawuh Kanjeng Nabi ngeten iki. Taharrau Lailatul Qadri fi asril awakhir min Ramadan. Adangen nemen-nemen Lailatul Qadar niku ing dalem tanggal sing kaping 10 sing terakhir teng wulan Ramadan. Berarti ya tanggal 21 munggah tekan tanggal 30 niku keneng diarep-arep tumurunipun Lailatul Qadar. Monggo piye carane awake dhewe arep ngadang, iki piye carane monggo kita adang bareng-bareng. Kula rentek. Gelisnan. Oh, jane wis kesel aku asline. Wis mentok apa. Pon jane tak terangke sapa-sapa wae wong sing ketemu Lailatul Qadar iki sapa wae. Iki wektune wis rantai. Insyaallah mangke nek kula diundang malih teng taun ngarep ya wis insyaallah tak terangke babagan niku. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala tansah paring umur panjang, saged kepanggih malih datang wulan Ramadan ingkang badhe dateng, tambah semangat le ibadah, tambah semangat le poso, tambah semangat le sedekah, tambah semangat le seduluran, tambah semangat le ngaji Al-Qur'an. Kanthi pangkatan kula panjenengan sedaya insyaallah kadadosaken tiyang ingkang sami mulya donya mulya akhirat, bejo donya bejo akhirat. Mekaten pepanggihan sonten punika saestu kathah kelepatanipun awit pepanggingan dumugi wonten ing sakmenika nyuwun agunging pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.